Aja ngantur kanthi langkah muyung kuwi watu wreng tamu sedaya. Awali jeng mitakaken. Seneng rata oleh Mas. Iya. Mas Teguh. Mas Teguh. Eksis. Nah, yo. Potro fotografer handal. Fotografer handal rata oleh Ren. Kae pomo montor nu 3000 cc. Oh, 3000. Iya. Balap dadine. Padha karo Ardane iki tanggalane ora nek sing kuoso. Ora nek sing bolong. 3000 cc. Paket to yo. Jadi mangke mbok menawi saking kadang besan ya Mas ngersake lagu napa badhe dono swanten dipun caosi wekdal napa request ngersake lagu nggih Bu nggih napa aja nyanyi ki Mbak mangke sarengan domisol kalau sumangga akan lanjut nggih Mas ya, thank you.
Aji mengatakan sampun katur kandila kebuyung lumantar sampun dayu breti sarangan kata-kata campur sarangan domisol sampun katur.